Mbak, jalan bayi nek bengi padang apa peteng? Puasa barang mbok sambut dengan pertanyaan jalan bayi. Lah aku pirang-pirang bengi lho ora iso turu. Gara-gara mikirne padang apa peteng kuwi to. So, Padik wae lo poso apa ora aku takok, ha? Ya poso to. Wae minimal nek cangkemmu mblesat ae poso ya kuat dadi sumbut ngono lho. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Mangkane sentolmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Tekake takon. Tarah yo ora roh lho. Tekok yo lumrah. Kamu bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Iki kan mergo kerja sama. Makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tarah yo lugu. Sok polos. Lah yo.